Mbak. Mau apa? Ini kok Tiah ini dolanan bara. Apa? Watu. Kowe iki tuku kocokir. Kocokir. Men matamu reti. Wong pucung kok watu. Lho nek arep benang, magero matamu nek watu iki. Oh. Iki watu. Pucung go gawe. Ku gawe kluwak. Po kopi. Heeh. Dan-udan kok ya. Ya udan-udanang. Gawe kopi. Ya kluwak. Ora kopi luwak. Kopi kluwak. Sing do ngombe men mudar. Iki dipendem pirang tahun. Sak payune. Burung payu ra didol. Dipendem nganggo awu. Iso dadak nderokke lobangan meneh. Are keluak ganti. Bar kluwak ganti pucung. Iki. Matane picak, Terus cemplung sarung. gawe apa? Menje, Menji. sing pecah-pecah. Se apik dadeke keluak, se elek dadekke Menje. menji. Ya kuwi teori. Iki enak iki. Wis mangan oh. Terus Klebek-klebek. klepek-klepek. Oke. Apa Jenenge menjani? apa? Jenenge apa? Jeneng ora gini iki. Ini iki dimasak apa ya, Mbok? Wah, kapak-kapak enak. Piye iki? Godhog ya enak. Digoreng enak. Disambel goreng enak. Bacem, Bacem enak. sengek. Wes kuwi kaya ngono ki, Bapak. Wah, remuk cah. Nek ra iso sik ngolah. Ya kuwi. Mendem modal. Oke. Itu enak tuh. Menji. Meneh wong. Pirang dina ngono iki, Mbok? Iki tok suwengi to. Besok ra bengi. Rong bengi Mas. Telung bengi kas. Heeh. Iki apa Dik? Iki apa? Sedap. Iya. Masuk. Asyik. Masuk Pak Iko. Wis atuku obat. Masuk rangin aku. Saiki ngapa genti? Mumbai. Mbay apa? Jarek to. Kok mumbai motor. Lah kok ora tok blender? Ora Lah ngapa lho? bisa. Blender ae. Dah. Bisa. Apa? Lah ngapa kok rusak nek nggo sampe? Lemisat-misat kali. Nah, Guys, ngono kok. guys, Jalali, lali, subscribe, like, like, komen. komen. Mbok Kiam. Mbok diam. Well. Ayo, Cok. Hmm.